belajar alon-alon, gak ono ceritane gak iso. Sing penting awake dhewe tetep laku istiqomah. Kanjeng Rasul dengan segala keistiqomahannya, Rasulullah menjadi seorang hamba yang dipilih oleh Allah. Swarga dadi jaminane kanggo beliau. Ning Rasulullah ya menungso, Kanjeng Nabi ya lakune prihatin, Kanjeng Nabi ya tirakat, Kanjeng Nabi ya gentur laku. Gak ono, Kanjeng Nabi ya ngrowot, Kanjeng Nabi ya dhewe, Kanjeng Nabi ya dzikir siri, dzikir uzlah di dalam kesendirian. Dia dzikir tapi orang tidak tahu. Kanjeng Nabi prihatin, prihatine Rasulullah semua orang sudah tahu. Mulane nek wong urip pengen roh kasampurnan, gandengane lakune ya kuwi mau. Sing betah tirakat, betah luwe, betah melek, betah nenuwun. Saiki wis ora pate enek.
dulur. Ayo padha nandur katresnan, terus zikir siri nglanggengake selawatan. Balik maneh, zikir sir siri, zikir sing diba batin. Nah, Gus, Kanjeng Rasul niku napa natos ning lakune? Kanjeng Nabi ngeningne rasa lan cipta ten putih. Nalika nang jero gua, Hira, Rasulullah uzlah di dalam kesendirian nang jero gua Hira, hakikate Kanjeng Nabi golek apa? Kanjeng Nabi nglakon-lakonkan sampurna. Tauhid dilakone, sirri dilakone, baru akhiri Isra Mi'rajmu mudun. Mulakno ngapunten sangat. Nek wis awake dhewe belajar dikir sirri, belajar sing dibatin, iku cara sing paling gampang mungguhe awake dhewe kanggo nato lakuning. Carane nggih niku wau, sering-seringo awake dhewe siji menyendiri. Nek kumpul wong akeh, nek iso dawuh Kanjeng Nabi, ojo sampe kakehan ngom. Oh, bukan berarti gak oleh ngomong, neng sudonen luwih becik meneng, neng sirine tetep mlaku, zikire tetep mlaku. Nah, terkadang gak, ketika awake dhewe kumpul komunikasi silahkan. Neng nalikane wis gak omong-omongan, sirimu lakokno maneh. Sirimu tembusno maneh. Kulinakno terus. Setiap kali sampean ngomong wong akeh, ngomong-ngomong leren sirine duripne. Ngomong maneh, mandek sirine duripne maneh. Terus dikulinakne seperti itu. Insya Allah kalau sampean wis terbiasa, sampean bakal iso gondelan karo Allah. Neng diwae papan dunenge bakal iso gocekan sirine awake dhewe. Siji neng penting. Nomor loro nung. Nek wis nengmu sampurna, nengmu tepak, bakal ngerti dunungnya awake dhewe urip. Nek wis roh dunungnya urip neng donya ki masa untara, bakal awake dhewe suwan marang Gusti Kang Maha Agung, kang ateges awake dhewe wa inna ilahi rajiun. Balik kalawan sampurna, lemah balik neng lemah, geni balik neng geni, banyu balik neng banyu, terus apa maneh? Angin balik neng angin. Sampurna mergo empat anasir neng awake dhewe kuwi-kuwi, geni, lemah, banyu, angin. Menungsa sare lemah, Mbah Adam balik neng lemah. Sing banyu balik ya neng banyu, sing angin balik ya neng angin. Terus sitoke sing geni balik neng geni. Niku ada sebagian versi orang mengatakan nek iso balik awake dhewe sampurna ngersane Allah, asal empat anasir dibalik neng asale dhewe dhewe. Lah empat anasir iki manunggal nyawi jeneng awake dhewe, awake dhewe. Mulane geni, geni iki sifate napa? Geni niku sifatnya napa? Kok sampean ngerti wong budrek, emosi, nesu, berarti di dalam diri orang ini dikuasai dengan sifat sing jenenge geni. Mergo pa panas dikire napa? Nah, iya ta, gak reh ta. Gak ngerti. Nek enek sampean delok aku sampeyan ndak lepas mergo dek wau sik kawula. Ya muring-muring, ya nesu, ya emosi, ngene apa mboten? Nek ngene iki wong kuwi berarti yang mendominasi di dalam dirinya adalah unsur api. Zikire apa? Jaluk sepura neng Gusti, jaluk sepura neng ngersane Gusti, istighfaro sing kuwi. Istighfar perbanyak. Mergo napa? Dengan emosi yang tidak dikendalikan. Terkadang dadene awake dhewe salah, terkadang dadene awake dhewe iki dosa. Mulane awake dhewe istighfar tok sing akeh.
Wis. Sampai nek roh wong dilokne meneng, diiles-iles meneng, difitnah meneng, dipaidu meneng, digunem meneng. Berarti wong iki nglunggui sifate lemah, mbok uyuwi yo gak tau protes. Mbok isingi yo gak tau protes. Mbok keruk koyone yo gak tau protes. Ngene apa mboten? Dampingane nek zikir, wong sabar niku zikir napa? Alhamdulillah. Dinyek alhamdulillah. Dipaidu alhamdulillah. Di fitnah alhamdulillah. Dietre-etre alhamdulillah. Lem iso. Iso. Dereng. Belajar dadi lemah nggih. Gak tahu pro. Gak tahu protes. Lemah bumi mbok perlakukan seperti apapun gak tahu sing jenenge protes. Gini mboten. Ana kalane sampean tau ndelok wong. Mobat mabit ngalor ngidul ngetan ngulon wong kuwi urip gak duwe pendi. Berarti didominasi sifate angin. Halo. Dikiren apa? La haula wala quwata illa billahil aliyyil. Nomor 1 geni dikiren apa? Istiq. Nomor 2 napa wau? Lemah dikire mergo sabar ikhlas. Jeneng pamadan. Sing nomor 3 wong sing gak duwe pendi ngalor melok, ngidul melok, ngetan melok, gak duwe pendirian. Dongane napa? La haula wala quwata illa billahil aliyyil. Sing nomor 2 hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sampai nek ruh wong halo urip gak tau nguber tenanan. Usaha iya, kerja keras dilakukan, bisnis jalan, profesi jalan terus, ning hasil akhir orang ini mengatakan sing penting aku wis usaha, sing penting wis usaha, sing penting wis ikhti. Perkara hasil gak hasil napa jari Gusti, urip dilakoni lir kadya banyumi. Berarti wong iki mau nglunggui sifate ba, sifate ba. Paham? Si. Sampeyan tau krungu to ngono kuwi? Natas krungu to? Wis sing penting aku pokoke kerja, sing penting usaha, sing penting ikhtiar. Hasil gak hasil apa jari Gusti. Orang ini ada satu kepasrahan di dalam hidup mereka. Urip tak lakoni lir kadya banyumi, nek wis wayahe lak ya wayah, durung wayahe mbok uber kadang ora ken, ora kena. Nek wis wayahe bakal wayah, wayahe. Banyu selalu mencari tempat yang lebih ren. Nggih napa mboten? Nek wayah kilen enak ya kilen. Ning terkadang saiki akeh wong mahang menghalalkan segala macam, akhire diben durung jatahe dibendung. Bendang apa? Bendang kelepan sawahe. Bendang apa? Bendang keduman banyune. Artinya dia mendapatkan apa yang dia cari dengan cara menghalalkan segala macam cara. Ning nek awake dhewe nalika ngerti wong sing uripe sumeleh kados ngoten niku wau, di dalam duniawi prinsipnya lir kado banyu mili, berarti wong kuwi nglunggu sifate banyu. Dikirin apa? Dikirin apa? Halo? Dikirin sholawat. Sholawat. Sholawat.
Insya Allah. Nek wis empat anasir manunggal neng awake dhewe. Awake dhewe iki ya wong, ya duwe emosi, ya duwe pegel, ning ya duwe sifat sabar, ikhlas. Awake dhewe terkadang dadi wong ya ngono kae. Pendirian tidak ada. Gruduk-gruduk ngalor ngidul ngetan ngulon. Ada kalanya di dalam menyikapi hidup mereka bagaikan air yang mengalir. Empat anasir mulak nang ngapunten sangen. Awake dhewe alon-alon kudu belajar. Nek diarani ngaji diri niku sejatine ngaji apa sing enek sak kujur tubuhe awake dhewe. Awake dhewe ya kudu dingajen, dingajeni, tangan dingajeni, irung dingajeni, bathuk dingajeni, sikil dingajeni. Mergo iki kabeh ayat-ayate Gusti Allah. Gusti Allah, nek wis awake dhewe roh, insyaallah bakale rohmu sampur roh. Roh tulisane po ning macane sing B nggih napa mboten nek wong Jawa tulisane roh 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 lha iki lho nek wis roh bakale nek wis roh piye mau halo nek wis rohmu sampurna bakal roh sejatine besok bali e awake dhewe. Awake dhewe wa inna ilaihi rajiun balik nang asale kabeh sampurna nang ngersane Gusti Gusti Allah. Belajar alon-alon gak ana critane gak iso. Sing penting awake dhewe tetep laku istiqomah. Kanjeng Rasul dengan segala keistiqomahannya, Rasulullah menjadi seorang hamba yang dipilih oleh Allah. Swarga dadi jaminane kanggo beliau. Ning Rasulullah ya menungso, Kanjeng Nabi ya lakune prihatin, Kanjeng Nabi ya tirakat, Kanjeng Nabi ya gentur laku, gak ono, Kanjeng Nabi ya ngrowot, Kanjeng Nabi ya dhewe, Kanjeng Nabi ya zikir siri, zikir uzlah di dalam kesendirian, dia zikir tapi orang tidak tahu. Kanjeng Nabi prihatin, prihatine Rasulullah semua orang sudah tahu. Mulane nek wong urip pengen roh kasampurnan, gandengane lakune ya kuwi mau sing betah tirakat, betah luwe, betah melek, betah nenuwun. Saiki wis ora pate enek. Bener apa gak? Ngalor ngidul ngopi mesti enek hidangane, kae JKP kae. Tak dubelokne gruduk rono mangan, gruduk rene mangan, gruduk rono mangan, wis luar biasa. Nek lu gak masalah, ora masalah. Artinya nyambung rasa iki penting. Gene apa mboten? Wong kopi kuwi ya kanggo nyambung ro. Mangan-mangan ya nyambung ro. Lah wae dhewe ngene iki nyambung rasa to. Gene apa mboten? Nyambung ne rasane dhewe. Lahirmu gak iso nyambung ne tangan, bathuk, kuping, sikil iku ora iso nyambung ne. Sing iso nyambung ne ya mok ro rasa. Sing dadi dalane apa? Kopi. Sing dadi dalane nyambung rokok. Sing dadi dalane nyambung mangan bareng, lho nggih napa mboten? Roti, lha iki kan hanya media-media. Ning dibalik sing mbok suguhne, dibalik sing sampean rasane, iku ada sesuatu yang dikandung maksud supaya apa? Ngumpule dhewe dadi iso ngumpule rasa, ngumpule dhewe iso dadekne sambunge ro, sambunge rasa. Lah, rasa iku bisa kamu peroleh nek awake dhewe gelem laku apa? Halo? Si bingung. Halo? Kula mbiyen tau ngomong apa? Nek pengen nemokne rasa diwalik dadi iya apa gak? Wong nek gelem soro bakal iso nemokne ro sorone pakmu mbiyen ngene iki lho lele. Sorone bapakmu mbiyen iki kaya ngene iki lho ngger-ngger. Saiki iso ngerasa mergo sorone akhire ketemu ro. Wong tirakat ki soro, Bro. Wong betah melek ki soro, wong poso soro, wong riyadhah kuwi soro, gak penak. Tegese soro ki kan ora apik, ora penak. Ning mergo laku soromu bakal iso nemokne ro, rasamu. Lah pengen nemokne rasa ning ora gelem soro. Ayo tirakat niku penak napa mboten? Gak penak, soro to.
poso ki soro, ngrawat ki soro, betah melek ki ya soro. Bukan suatu perbuatan yang mudah dilakukan oleh semua orang. Mula nek sapa sing gelem laku soro, insyaallah bakal roh rasane. Ning ping nek pengen roh rasane, ning gak gelem sorone ya ora iso. Iso crito ning durung tau nglakon, nglakoni. Lah iki sing bahaya. Halo. Hai. Gak laku-laku laku apa? Laku rekoso ki gak bahaya kok. Mergo rekosone supaya ambre awake dhewe iso nemokne rasa. Rasane wis sampean teko mbabae dhewe. Wong tirakat ki soro rek. Nggih napa mboten? Wong tirakat ki ora ana sing penak, soro kabeh. Kerja soro, tirakat soro, tahajud soro, iktikaf soro. Soro kabeh. Ning nek iso nglakoni kanthi istiqomah bakal iso nemokne rasa. Rasane rasa bisa kok peroleh, rasamu bisa kok peroleh. Nek wis awake dhewe bisa melakukan tahapan sing jenenge soro. Ning bocah saiki ora patek gelem soro, mulane ora iso nemu rasa. Rasane wong urip piye gak eruh, rasane wong mati iki piye ra eruh. Roh rasane wong mati iki piye? Dereng. Mulane belajar roh mati patenono nafsune. Dipateni nafsu papat, dipateni kabeh. Engko nek anyep jejet, gak pengin apa? Gak pengin apa? Sik, nek dipikir wong mati iki rek. Wong mati iki sepurane. Ujole roh teko jasad. Tangane sik urip, tangane sik enek apa gak? Tangan yo sik enek. Sikil yo sik ana. Bener gak? Sangan si ono, sikil si enek, meripan enek, komplit jasad, jangkep. Sing gak ono mu roh, rohi. Sing gak ono, sorry, angin. Angin nih, mergopo angin iki sing dadi taline urip. Nek wis angin iki dadi taline urip, akhirin angin oncat teko rogo jasad menungso, dadi nema. Mati mergo angin. Nek sekne angine bakal ya. Lah nek roh iki, roh niki dibentuk mergo angin niki wau. Diarani wong urip mergo ambek, ambekan. Diarani ambekan mergo nyedot angin. Angin disedot iki mau dadekne diolah karo Allah lewat zikirmu, lewat riadahmu, lewat tirakatmu. Kanggo ngolah rasa. Mulakno nek wis wong mati ilang rasa, ilang rasa. Halo. Salin. Si. Dat sifat ilang rasa, rasane. Salin papan Muhammad. Salin panggonan, ilang papan Muhammad salin panggonan, ilang roh dan sifat ilang rasane. Niki kula kesupen, sajane nek papat, suwi mboten kula buka kitab niki. Ngapunten balik, awake dhewe nalika mati ilange angin sing dadi talining urip, sikil sik jangkep, anggota organ sik jangkep. Ning mergo ilang rasa masya kaya ngono dicethot ya wis ora lo, dijiwit ora loro, dikaplok ya ora krasa mergo diarani mati. Nggih napa mboten? Lah, mulane nek wong jombian belajar mati sakjroning urip, urip sakjroning mati. Kang ateges matenono sifat angkoromu, sifat dunyomu, sifat nafsumu patenono sampai awake dhewe gak iso apa, gak duwe apa, gak karep apa, gak pengin apa, gak pengin apa, apa mergo wong mati ki wis gak duwe apa-apa, gak duwe karep apa-apa, ya ora iso apa, apa. Lho niku lho sejatine. Nek nek awake dhewe sik jangkep ya ngono tangan diceblek loro.
sikil dicetot loro mergo pesik manunggal antaraning angin sing dadi taluning urip sing nyawiji manunggal ning jasad rohe menungso. Lakno nek pengin belajar ya mati yo sak jroning urip, urip sak jroning mati. Niki ya laku-laku sing rodok gendeng. Sing sepuh-sepuh niki insyaallah wis paham. Sing diarani mati sak jroning urip, urip sak jroning urip ning kok mati. Ya kuwi lho mateni sifat-sifat angkara. Dipateni kabeh sampai gak duwe kekarepan, gak pengin apa-apa, ya ngaku rumangsa ora iso apa-apa. Nek wis wong iso lungguh ning kene iki berarti totalitas pasrah ning Gusti, Gusti Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Dulur ngapunten sanget. Balik maneh. Diarani sambung ro rasa. Iki wong JKP. Nek pengin sambung rasa kae enek kaose. Sing urung tuku ora gratis. Senengan JKP biasanya golek gratisan tok ae. Jotos sing karo kajimul sampean. Sambung rasa, sing sambung rasa yang jelas dari logonya, logone mulai tampar kendali sodo. Empat anasir dadi siji. Terus mari ngono tengah enek logone a ati. Mergo ati ki sing paling penting sakjroning urip ya awake dhewe. Awake dhewe nek iso harapan saya antara Batu dengan Kediri kemarin sama pengurus pokoknya triwulan pisan. Triwulan sekali Batu silaturahim nenggani malam Jumat Kliwon setiap triwulan sekali jamaah kalau pinggiran ben malam Kemis Legi kudu silaturahim nenggani dulur-dulur Mbak Batu pas sedulurane ben tambah selaras seimbang urip kudu imbang diingi biye fit dunia wafil akhirati gini momenten nek dunia karena akhirati imbang iku bena nek akhirati to sio ka api dunia ni to yo rapi dunia ni to yo ka api akhirati to yo ra api lueh akhirati ga dunia ga nah iku malah bahaya pindu niki. Menapa enten kathah contone sing kadang kejebak urusane donya lali akhirat si wis kadung gandrung akhirat terkadang lalekne anak bojone sini mau ngibadah tok apa ada akeh okay. Nah sing terkadang ning donya ya wis gak gablek apa-apa akhirat ya ora duwe apa-apa lah niki orang-orang yang perlu pantas kita kasihani mulane urip kudu seimbang imbang semuanya nek wis iso nglungguh ning donya dunung ning donya lan akhirate insyaallah awake dhewe bakal roh sejatine urip kang utama sejatine urip apa urip sing sejati halo sejatine urip apa urip sing sejati ayo sing dhisik uripe apa sejatine sik ayo niki bingung sing dhisik sejati apa uripe dhisik sing dhisik ya uripe to nduk awake dhewe kan urip nek wis urip lagek golek urip sing se terkadang kan awake dhewe salah diwalik sejatine urip sing bener sejane urip sejati mergo menawa si awake dhewe urip dhisik nek wis urip golek urip sing se sing sejati ki urip sing ya ono apa kan ngoten niku to ngoten salah kaprah uripe dhisik lagek sejatine lah urip sing sejati niku sing yak napa wis JKP niku wis dadi panganane mergo nek ben malam Jumat dan insyaallah ning kene ya ngono intine ngapunten sanget nek sinau bab urip sejati ning urip hampir semua awake dhewe wis tahu ngeluti perkara babakan niku mbuh sampean duwe guru-guru dhewe apa gak. Saya yakin bahwa itu semua pernah Anda lakukan. Sing durung yo ayo bismillah belajar mergo awake dhewe urip iki saya suwe rasane enom ning urip iki awake dhewe saya suwe saya tuwa. Ayo iso nglungguhne. Lungguh ilmu iku manun umur. Lungguh ilmu mapane ilmu, mapake ilmu kuwi tergantung ning umur. Semakin umure tuwek
ilmu iso mapan. Semakin ilmu ni, semakin usianya tua, ilmu ni soyo mapan, soyo mapan. Mergonopo wadah kui misi kinggule iwa wadah. Gini apa betul? Lenek wadai ilmu ni tua, wadai cilik. Tak gebetan pas toh. Neng nek isi ni gede, wadai ya gede, pas no apa betul? Jadi ilmu itu menyesuaikan wadai. Ilmu sing digeluti awake dhewe iki nyesuwekne wadahe. Nek wadahe gedhe, mbok entep ana piro ae bab sinau apa sing mbak lakoni bakal iso nadai. Ning nek awake dhewe ngapunten, wadahe cilik. Wadahe cilik ning muatane gedhe ya ora muat kan ngoten amber. Mulane akeh wong gendeng stres kuculuk kentuk mergo nek wadahe cilik ning isine sing a sing akeh. Halo? Halo? Ya napa dulur? Di jangkepi jam piro iki, Mas? Aja muni jam 09.00, gak. Jam piro? Lho kok wis jam awake dhewe munggah jam piro, Mas? Eh? Awake dhewe munggah mau gak punjul kok. Jam 09.30 kurang 10. Eh? Lho munggah jam 09.00. Kok gelis mentah ya? Jam sok, masuk jam sok ngomong. Lagi sebes jam setengah. Nah. Kok gelis men? Rumah saku lagi ngomong. Gak los iki. Ora los iki. Masya Allah, jajal jaluk lagu mana karo James benena anu nih. Lagu apa sing mbok anu? Rek, sing enek maknane ngono lho. Apa? Kolokoso. Kolokoso senengane. Iki pinggir kota e. Anak soleh. Anak soleh nanti. Wes mari soleh. Berarti adem iku tok batu. Apa enak lagu ni? Apa ya isah bujang? Lo. Isah takkah? Oh, kah isah. Durung sih nau dan bayi adem ikut tambah tu. Durung roh. Ya wis, tiga isah lawat kau apa wis? Sinten tiyang. Ya wis. Shallu ala Nabi Muhammad. Al-Hasan Thumma Al-Husayn Lin-Nabi Qurratul Ain Nuruhum Kalka Jadukum Sallu Alayhi Sallu ala Nabi Muhammad Sallu ala thank you.
Sinten tiang bintang dalan kronong ngaji ilmu pangeran Gusti Allah gampang modalan lebet suwargo sarono aman Allah salat jamaah gak dikau
Sallu ala Nabi Muhammad. Pelestari budaya luhur. Ajaran Jawa niku ajaran luhur. Ajaran Jawa niku ajaran akhlak luhur, budi. Budaya niku budi lan daya. Budi itu sifat, budi karakter. Budi niku akal. Daya niku kekuatan. Jadi wong biyen iso gawe budaya itu lewat satu perjalanan spiritual tingkat tinggi. Mbah Sunan Kalijaga pengin gawe gending, Mbah Bonang pengin gawe gending ora angger ning lewat akal, kekuatan, daya spiritual untuk bisa mewujudkan sebuah karya. Mulane banyak orang mencapai tingkatan hasil maksimal di dalam memperoleh sebuah karya, rata-rata wong ki mesti ahli riyando, wong kuwi ahli tirakat, wong kuwi betah melek. Orang itu nek wis awake dhewe gelem meneng muhasabah, introspeksi, mengkaji, awake dhewe bakal gampangan oleh apa kene, oleh ilham, bakalan oleh ilham. Ilham niku basane wis pokoke gampangan lungguh dhewe gawe sembarang kalir iso. Lungguh meneng, oh aku pengin gawe lagu iki, pengin nulis iki, pengin ngetok ning karya iki. Itu dengan kesendirian insyaallah akan mudah kita peroleh dan kita dapatkan. Dulur ngapunten sangat, mohon maaf. Niki acarane mboten saged duwangu den dei. Tapi wis sak jam setengah ya. Wis sak jam setengah. Iki gak iso suwe rek. Mergo napa? Omahe adoh. Nek urusan adoh biasane niku lho nek ten iki jam setengah 12 niku leren jam 12 mantuk. Makanya saya berharap untuk jamaah Sambung Rasa, ayo awake dhewe teman-teman yang mungkin selama ini sudah masuk di dalam keanggotaan, kita pererat lagi jalinan silaturahmi kita sehingga nopo kepedulian terhadap jamaah sing wis dibentuk bareng-bareng tetap iso lestari, tetap iso langgeng. Kula aduh Kediri dengan ikhlas pengin nyambung seduluran ning kene apa jenenge nek kompak guyub rukun. Insya Allah jamaah iki bakal bisa dadi jamaah sing langgeng. Ngoten niki mawon saking Allah kesimpulane ngapunten sangat. Ayo awake dhewe wong urip belajar siji ning beningne ati rasolan pikiran awake dhewe ben roh dununge urip. Nek wis roh dununge urip bakal nang di urip iki. Yang terakhir sing jelas awake dhewe kudu iso bali sampurna nang ngersane Gusti. Gusti Allah, mugi-mugi melaku kula rene lan panjenengan duduk dadi laku sing sia-sia. Mudah-mudahan perjalanan kita kesini tetap dicatat oleh Allah sebagai amalane awake dhewe, tandurane awake dhewe. Saya selalu mengatakan neng di papan panggonan sing mbok idak iso dadi seksine awake dhewe neng ngersane Gusti. Gusti Allah, papan panggonan iki akan dadi seksi. Dimanapun kita berada, jadikan tempat itu sebagai saksi kita di hadapan Allah. Saksi yang baik. Gonmu pengajian nengkono besok bakal dadi seksi. Nengkini bakal dadi seksi. Dimana kamu beribadah, tempat yang kamu tempati untuk beribadah, kelak akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mugi-mugi enten gunolan manfaati, mugi gunolan panjenengan. Kirang langgung dalam nyuwun pangapunten, monggo kita doa nyuwun dumateng ngersane Allah Subhanahu wa taala. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Wa ila hadratin Nabiullah Khidir alaihi salam, Nabiullah Ilyas alaihi salam, Nabiullah Dawud alaihi salam, Nabiullah Sulaiman alaihissalam, Nabiullah Ibrahim alaihissalam, Nabiullah Ismail alaihissalam, Nabiullah Musa alaihissalam, Nabiullah Isa alaihissalam, Nabiullah Ayub alaihissalam,
Nabiullah anta mali salam wa umina hawa radiyallahu anha syai'ulillahi lahumul fatiha. Iya kan Allah. Indina sirat mustaqim. Wa ila hadrati akhwatihi minal anbiya wa mursalin wa awliya wa syuhada'i wa salim. Syahmati Sayyidina Bakar Siddiq radiyallahu an, Umar bin Khattab radiyallahu an, Utsman bin Affan radiyallahu an, Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhi radiyallahu an, wa hamalatil Qur'an mukhlisin kata setasirahum, Sadatina wa biya'ina Ibrahim alaih salam wa Ilyas alaih salam, wa beliau bin Malkan wisril anbiya wal mursalin alaihi salatu wassalam, Jamil malaikal mukarrabin Sayyidina Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail wa malaikatul mukarrabin, wa jami'il malaikati ulwiyati wa sufliyati mawakalina kuahim arsila alimu salatu wassalam Sultan Awliya Syekh Abdul Qadir Jilani karamallahu wa jaradiyallahu an Syekh Ulillahi ta'ala al-Fatiha. Wa ila hadrati Allah ya iminhum wal ambat min jami salihin wa min al awliya irijalillahi la'arifin wa jamil awliya fi jawata wa madurata bil akhas jami sunan sunan wali sawa jumain bil akhas akhina simbah sunan kali joko wa usulim wa furuhim syai'ulillahi ta'ala al-Fatiha. Allah ya iminhum wal ambat min jami salihin wa min al awliya irijalillahi la'arifin wa jamil awliya ya Allah segadeng para awliya, para ulama, para kiai, para wali ingkang sembaru wonten ing telatah batu ya Allah bil akhas akina simbah batu wa usulihim wa furuhim al fatiha. Jami'il ahlil gubur minal mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal ambat wa na khususan ya Allah dumateng sedaya ahli kubur jamaah ingkang sami hadir dalu niki Allah dumateng sedaya ahli kubur jamaah sambung rasa ya Allah jamaah sambung rasa ya Allah ahli kubur ingkang tepih ingkang celak enom ahli keruatan boten keruatan ya Allah khususipun sedaya ahli kubur den bayi ya Allah wa saqinatan ila yaumil qiyamah al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu ta'ala li sayyidatina sayyidi rasulullah jumain walhamdulillahi rabbil alamin salatan tungzina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'il sayyiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha qasal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udu salam fahiyyina rabbana bis salam wa dakhilna jannata daraka darus salam tabarakta rabbana wa ta'alita ya dzal jalali wal ikram. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil adzim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. Allahumma rzuqna istiqomah ya Allah. Allahumma rzuqna istiqomah ya Allah. Allahumma rzuqna ziyaratan Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna ziyadatan ilmi wa rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna dhurriyatan thayyibah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi salamah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa dakhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah
وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة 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 بسم الله يا الله إن شئت جعلني تات إنكم مسلمين Engkang amurpa amisiso engkang kuasa angan digagun fayakun dadi sak cipta ningsun ono sak cipta ningsun toko sak kersane metu saka kodrat ningsun siji-siji loro loro telu telu siji sekti loro dadi telu pendito siji wahyu loro rezeki telu grito hino subhanallah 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 sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin bisirril fatihah Mangkatan kirang langgung nyen pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.